ค
akeh joko sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak anteni Nimas apa ora kliru sliramu sing keponakanku aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan gede amat dangi jagat rame aja terus sore-sore karepe cedak jodone prawan gede jalur rapi karo tanggane wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure Kang Mas aku wis gede kapan ninggal didaopake akeh joko sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak enteni Nimas apa ora kliru sliramu sing keponakanku aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan gede amat dangi jagat rame aja terus sore-sore karepe cedak jodone prawan gede jalur rapi karo tanggane wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure Kembar musik digital. oh asik Lala, ya lo masih tahu masuk. goyang dong
penjaluk mutaya Manuto karo pun kakang jan. Penjaluk bakal tak turuti. Walah, kowe iki kok nyepelke Bandung Bondowoso lho kowe. Raja longgang kowe pancen ayu tenanan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaberangan mula kowe dadi wanita boyongan keparap ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu Prabu Damarmaya aku duwe adi setiba dawasa rara jenggang manuta sunebundut tegarwo penjaluk mutaya uruti kembang
jago yen mendo tak sini capek gunung songkor bisa nyawang gunung desa ada di rejo
anak bojo lan wong tuwa urip neng desa tansah keloro-loro pancen saiki uripku wis mukti Alhamdulillah. nanging aja mbok anggap aku wis lali jroning atiku mung tansah ana sliramu luweh dadi sumpah jroning